Oke bos, ini ciri-ciri manggar kelapa sing wis siap dibedel iki bos. Ciri-ciri manggar kelapa sing siap dibedel iki naringkane gede, terus mengene nyiliki bos. Nah iki kan cilik bos iki. Iki soalnya manggar kelapane anu cilik ya. Cilik tapi kan badike lumayan bos. Nggih. Sorean ya semenek nggih bos. Sorean ya semenek bos, alhamdulillah lah ya. Sore karo esukan gue beda badike bos. Soalnya anggar esukan gue waktune luwih suwe sih bos, anggar wengi kae kan waktune luwih dawa bos. Anggar sorean kan paling mungkur pirang jam. Oke wis siap dibedel bos. Tapi ngesuk lah bedel ya bos. Engko anggar bedel iki tak gawe video bos, oke. Iya jane anu wis siap dirontok tapi arep ngerontok nyong ketone ngedap banget kok.